Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoila wali syafa'atul rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rasyidin Abi Bakrin wa Umar Utsman wa Ali radhiyallahu anhum syai'ul ilaumul fatihah. Billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramaz zina was sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahuda la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'dah. Hadratal muhtaramin dumateng para alim, para kiai, para ustaz, para sesepuh ingkang kula mulyakaken. Aparatur pemerintah wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta staf rangkap yang hadir ingkang kula hormati. Sahibul hajat sekeluarga beserta kedua mempelai yang tengah berbahagia. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin wal hadirat hadani Allah wa iyyakum. Syukur alhamdulillah bahwa dalu niki kula panjenengan saged menghadiri pengajian umum dalam acara tasyakuran pernikahan. Mudah-mudahan hadir kula panjenengan sedaya menika tercatat sebagai ibadah, sebagai amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kula lan panjenengan ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi benjang dinten kiamat kula panjenengan sedaya pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun dumateng sederek pembawa acara. Ingkang mari wekdal dateng kula kapurin derek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Alhamdulillah dalu niki kula saged silaturahmi kali panjenengan sedaya nggih. Riyen nate mriki teng masjid nggih. Acarane napa? Acara napa? Halal bihalal. Dalu niki nggih termasuk acara halal bihalal. Karena sulastri wis halal karo Mas Sahudi pun halal loh nggih. Niki sing asli halal setelah melalui proses pernikahan. Para hadirin panjenenganipun Bapak Dasmat niki dalu niki ngidharaken rasa syukur dhateng dene piyambakipun nembe mawon melaksanakan salah satu di antara kewajibane wong tua marang anak wadon, terkecuali memberikan nama yang baik, memberikan pendidikan. Juga wong tua kuwi lamun duwe anak wadon berkewajiban ayuzawwijaha idza balaghat wa fi riwayatin ay idza adrak, wajib ngawinaken anak wadone lamun wis wayahe balik. Dalam keterangan yang lain, manakala telah menemukan calon suami yen wis oleh pasangane, wong tua kongkon cepet-cepet ngawinaken pak. Bab lamun ora cepet dikawinaken ngombokan kawin dewek bahaya. Bocah saiki bandel-bandel ngenteni wong tua kesuwen biasanya mangkat dewek. Nah karena Pak Dasmat khawatir mbokan kok lastri mangkat dewek, maka dengan ikhlas anak sing awit cilik dikundang-kundang ya, disayang-sayang, dimanja-manja, begitu besar ikhlas diserahkan kepada Mas Sahudi. Gimana? Niki pak, melalui proses pernikahan.
Daliki bapak desma termasuk iklan. Iklan niku ya aweh pengumuman. Ya aweh ngerti woro-woro supaya tangga teparo kanca batir kabe pada ngerti untuk menjaga terjadinya fitnah. Jadi mula kanjeng Nabi perintah aklinu hadan nikah, umumkanlah pernikahan ini. Mulane wong nikah kuwi endah pada krungu kabeh sing dikandung maksud. Mbok ana wong blewah, jareng blewah nggih. Suwe ning Jakarta apa ning ndilah. Ora tahu balik, barang balik weru Mbak Sulastri boncengan karo wong lanang sing arane Mas Sahudi. Karena orang ngerti piyambake mungkin suudon. Kening anak Dasmat rupane boncengan karo bocah lanang bengi-bengi. Sampeyan jawab, kae bojone sing Tegalaga. Si wis nikah wis lagi aku walimah aku daturi. Dan iki padha. Dadi tujuane ngoten niki untuk menjaga fitnah. Mulane endah padha krungu niki iklan. Ya, mulane wong kawin kuwi kon dirame-rame. Pasang layos, nyebar undangan, pasang sound system, niki ndak rame krungu kabeh. Biasanya sing resepi nanta sing bojo loro. Mune pangkate dhuwur, dunyane akeh nger bojo loro rawani rame-rame. Apa maneh wong blewa kan wong lanang wong sing takwa, jadi masih takut sama yang tua. Lan niki ngoten nggih. Nah, ampun. Setelah dilaksanakannya akad nikah, niki lajeng Kanjeng Nabi kan perintah aulim walau bisyatin, adakan walimah sekalipun hanya memotong seekor kambing. Berarti walau bisyatin niku litaklil menunjukkan makna minimal. Jadi kon nganakna undang-undang, kon nganakna walimah senajan mung nyembelih wedhu siji. Munine senajan mung. Jadi umamane duwe duit akeh sugi apa kebo apa sapi, tapi umamane mampu, yen ora mampu wedhus ora mampu ya jadi lawane utang-utang. Monggo walau kana gesekan senajan mung goreng gesek aja nggo waliman nyembelih wedhus utang niku berarti nyembelih bandot, penampilan boleh utange. Ngoten nggih. Nah, di dalam acara walimah niki setunggal perlunya kita itu isyhad wa kuntum syuhada. Kula panjenengan kongkon melu-melu nyakseni bahwa antara Mbak Lastri karo Mas Suhadi gue, Sahudi apa Suhadi? Sahudi itu telah resmi menjadi pasangan suami istri yang sah baik miturut agama maupun hukum pemerintah setelah melalui proses pernikahan. Niku pak, mulanya kadang-kadang anak kata-kata nikah, anak kadang-kadang kata-kata kawin. Si cocok niku ya nikah. Kalau kawin gue nggak makhluk umum, ayam kawin, wedus kawin, kucing kawin, dara kawin. Kalau menungsa paling tepat pakai nikah. Apa singgarannya nikah? Syekhul Islam Abi Yahya Zakaria Al-Ansori nerangaken an-nikahu aqdun yatadhamanu ibahata wat'in bil lafdi ingkahin aw nahwi. Sing aran nikah kuwi akad ijab kabul, ikatan janji sing ngalalaken hubungane wong lanang karo wong wadon setelah mengucap nikah atau yang serupa. Jadi setelah Mas Sahudi ngucap qabil tu nikah haha wa taswijah al nafsi bimarid dalik, Lastri resmi menjadi istrinya. Monggo niki wis kepenak daripada watuk-watuk ora wakin-wakin santak kantuk ora kawin. Amin. Kan tangga sing delong bejeleh ngalur ngidul gandengan ngetan mulon boncengan anjoke kaya sarung bedak dingeringer durung nikah wis padha bleng. Wis bebas ya Mas Sahudi monggo. Niki sakseni ya, Bu. Sakseni ya, Pak. Iya, soalnya bocah saiki kuwi sing wis dadi karo sing durung dadi boncengane pada bae. Malah kadang nyek pekenceng sing durung dadi. Wedi ucul. Siji saksi. Kaping kali dalam acara walimah nyong sampean diundang niki perlu nek kanggo ziyadah doa. Melu-melu tabaruk, melu-melu dongakaken
kedua mempelai agar di dalam membina rumah tangga itu menjadi rumah tangga yang sakinah mawadah warohmah. Allahumma amin. Para hadirin, doanya Rasulullah kepada Siti Fatimah ketika nikah dengan Sayyidina Ali itu ada dua poin dalam doa. Yang pertama barakallah, yang kedua wa jama'a bainakuma fi khairin. Doa untuk pengantin yang pertama dongakna barokah. Jadi moga-moga Mas Sahudi karo Mbak Sulastri ku rumah tangganya barokah. Amin. Barokah ing dalam umure. Amin. Barokah ing dalam rezekine. Barokah ing dalam keturunane. Lan barokah ing dalam segala-galane. Ini karena barokah. Barokah niku mengalahkan segala-galanya, Mas. Arto kathah yen ora barokah dadakna serakah. Lare kathah yen ora barokah dadakna susah. Asli. Nggih, tapi yang singaran barokah niku ya bisa dari kata barokah ya bruku burukan. Mas dari burukan, buruk kuwi maknane jerum. Jadi rumah tangga sing ayem ge sing digambarakan kaya kebo jerum. Ngerti Mas kebo jerum? Bisane dipadakna kebo jerum, maaf. Biasane kebo anger jerum niku kebo ngeli apa kebo wareg? Wareg. Jerum ge namung meneng tok labruk tok, ora kedebukan ora jengkelitan, tapi gael terus. Gayem terus. Sing dipangan kuwi ana bae, kuwi kebo jerum. Ora mungkin kebo ngeli kuwi kedebuk apa jerum, mesti kedebukan. Pati-pati jerum kebo wareg, tapi bisa gael, bisa gayem. Lagi menggam-gam Mbak Sulastri, Mbak Sulastri karo Mas Sahudi kuwi bisa kaya kebo jerum, anteng, ayem tapi rezekine gemblondor. Rezekine kecukupan, Allahumma. Amin. Kadang-kadang ana wong nyambut gawe tak delengna kaya ya Allah jungkir walik, Pak. Sampe ora weruh dolak, sampe ora weruh matine listrik. Mangkat esi muru balik wis muru, muru. Subuh mangkat berarti listrik esi muruk, isya sampai kebalik berarti listrik wis ya Allah, tapi ngresulah terus nyebut gawe sama orang rudolane ayam mangkatnya seneng kandang balik seneng kandang. Nah bucara wong blewa nyebut gawe sampai orang rudolane deboja, ah hebat, mangkatnya si pada turu balik is pada turu. Lalu subuh mangkat anaknya esi lu barisa kebalik boja wis pada sampai orang barang bocah ngomong mak nyong sunat to mak sekelas sing guru sunat nyong tok nyong segede isin. Nah iya ya tokon jeblis gede wae modho dhewe beli weru tapi ngresulai kurang terus ngresulai kayung suker terus kuwi berarti ora kaya kebo jerum ora ana maning barokah yubariku birkatan kuwi maknane kolam sumur. Rumah tangga sing barokah kuwi sing rezekine kaya sumur. Sumur kuwi wong tua oleh maknane sumur rezeki sing kanggo nyusu sepanjang umur. Dompet suatu saat kosong, kulkas suatu saat kosong, tapi sumur hata tangga melu ngangsu ora bakal kosong. Mulane dongakne ndek rezekine ngetuk terus kaya sumur, Allahumma. Amin. Mulane wong kuna, ya wong kuna ya maksudnya kuna ke waktu ku aku durungana jadi darani ku kuna lah kuna makuna aku durungana mana aku ya durungana jadi darani kuna makuna ku eripan gawe umam mesti duduk sumur tuli mbak sebab mengkono pan gombanyuni segala galanya bahkan wis dadi sumur ora kena ditutup bocah kon aja nutup sumur berarti kon nutup rezeki sing kanggo nyusu sepanjang umur tapi bocah sekit domoi wong tuaku seorang gugu mas nganggone okal tok gede masya Allah kadiran kenal pengalaman Jakarta napa perasaannya sumur ditutup diganti sanyo ya juga pan ngising listriknya mati melongo kosong sih malu raya tapi sumur kan ya orang kosong weh ditongakna entar rezekine barokah Allahumma amin. Umur ya sing barokah singaran umur barokah nggih nuwun sewu tola umruhu wa hasuna amaluhu singaran umur barokah ya tambah tua diparingi panjang umur tapi ibadah tambah kenteng amale tambah apik aja krumune nyota alhamdulillah teng mriki kayong diparingi umur barokah wong tua kur kari nyongtok liyane wis mati kabeh muni barokah sembayang be ora sih priye
Wis tuwa ya kudune kaya pari, tambah tua tambah dingkluk, saya tua saya dingkluk. Wong wis tuwa ya kendang ruku, kendang sujud. Garane barokah. Yen ana pari wis tuwa nyangar bae berarti pari gabuh. Biasane diderepe apa dibakar? Berarti nang blewah ngerene wong wis tuwa tuli nyangar bae ya kudune. Wis tuwa ora gelem ngono, nyangar wae. Gabuh. Sulit. Dan ye, bon. Lah, dongak nama ni entah. Jadi keluarganya sakinah mawadah warohmah. Sakinah, we maknane anteng. Niki mustake fada karo lafat sikin bahasa Arab niku. Sikin we maknane lading. Bisa ne wong sing anteng uripe kaya lading si primen dudu kaya kue. Nuwun sewu lading kan gue motong mas. Manuk senengnya bleberan yang dipotong letak anteng apa ora? Ayam yang dipotong letak anteng, wedhus dipotong letak anteng. Mulanya apa? Kudu dipotong nganggone lading. Jadi Mas Sahudi, Mbak Lastri akan merasa tenang manakala punya suami atau istri kemudian nafsu itu dipotong. Lah terus dia bojo nafsune diumbar terus ya ora bakal tenang, Mas. Loh, kering gemuyu paham beli. Dan dari rumah tangganya seneng keprimen, monggo. Soalnya ada orang bicara, wah, wong rumah tangga ngerduit akeh, sugi ya seneng, jare sapa, wong si sugi tukaran terus bi anak. Anak pak, malah lagi melarat kayong terima, mangan jangan asem tapi digecuk serk ngonong bae, rayahan layak kayong ruget nemen. Barang dua mobil, nyekel motor, nyekel HP, kayong malah metu tingkahe. Akeh, macem-macem. Akhirnya tukaran terus gara-gara anak SMS ribut tukaran. Ya Allah, rumah tangga tukaran sampai tanggane budek. Sore maning tukaran, sore maning tukaran. Gue asuk rambutnya teles ngangel-angeli temen dong. Tukarane enggal sore ke kramase enggal leso. Kudanan. Berarti tukar kucing, awalnya tukaran begini cing-cing. Aja ya maksudnya ya. Aja-aja tukaran. Oh jele, rumah tangga kayak terwelu. Tukaran enggak minggu, anaknya enggak tahun metu. Metu dang lurai kon melu kape dingin. Pilih orang dinung, pilih guang, totole ayam. Ayam ini orang ngendok akhirnya. Ya, wong lah ngendok terus aja. Jadi duit akeh orang mesti uripe seneng mas. Hati-hati. Ana wong ngomong maning, lah wong rumah tangga ger bojone sing ayu kaya India ayu nemen hidupe bahagia. Jare sapa nyatane artis ayu-ayu saudan pada pegatan. Wong ayu itu yang penting hatinya bagaimana. Kresek-kresek godong jati biar pendek wong pesek yang penting sejati. Begitu ya. Lah daripada iwak betik akhir ini wajah cantik ala atine. Nah kalau begitu cantik bukan jaminan, kaya bukan jaminan, karier bukan jaminan. Nyata nih lanangnya jadi pejabat, wadurnya jadi pejabat, malah rumah tangganya gagal. Sukses di kantor gagal di rumah, anak jatuh di tangan pembantu. Bagaimana rumah tangga yang bahagia, hidup yang bahagia? Miturut resep yang telah dikonsep oleh Rasulullah, niki arbaun min sa'adatil mar'i. Ana modal papat sing dadekaken wong urip niku bahagia. Ki modalnya papat, monggo dicatet ana jak lalen. Ibu-ibu gawe pulpen mboten? Mboten. Bapakne pulpene gawe, Pak. Yes. Modal papat apa bae? Siji antakuna zaujatuhu sholihatan. Wong urip ning alam dunya, wong rumah tangga ning alam dunya paling bahagia modal pertama punya istri yang sholihah. Duwe wong wadon kang terima, duwe wong wadon kang ali ibadah, duwe wong wadon kang kona'ah, niki urip ayem pak. Bapak agar sing dadi wong wadon orang terima kaken niki masya Allah pak. Bukan hanya sekedar suami pusing, tetapi tidak menutup kemungkinan suami akan masuk ke dalam areal keharaman. Karena apa? Al-azu antolabil halal.
akhirnya wong lanang luruh duit halal angel karena dituntut istri di luar kemampuan. Wis luruhane lagi kangelan, barangnya tambah larang, kebutuhan pirang-pirang, isine wong kondangan, wong wadon jaluk kalung, jaluk gelang, wong lanang pikiran ora karu-karuan, akhirnya kerjane wal-wal dua. Jadi wanita yang solihah, sing gelem salat limang waktune, sing gelem puasa bulan Ramadan, sing taat maring bojo lanang, ini yang penting, Mas. Nuhun sewu. Maka jadilah Mbak Sulastri sebagai wanita yang solihah. Allahumma. Ya, yang namanya bojo gue bahasa Indonesianya kan istri. Istri kan hurufnya lima, Mbak. Ya, ya ki nggo pengantin anyar, tapi ya nggo pengantin kawak kenapa ya, Pak ya? Karena khususnya pengantin anyar, lorone pengantin kawak. Anggar pengantin anyar enak, kelambine ya anyar, bojone kasure esi jam bolu mancing, ora suwe mateni damar. Hari kita manten kawak, wis pakai nama bu pengak, kanggo nanggo ora enak, lu ngasa delat ditangisi. Rumah tangga yang bahagia, Mbak. Bojo itu seorang istri, ya Mbak Lastri. Istri hurufnya lima, I S T R I. Ini saja. I yang pertama, iman. Kenapa wong wadon gelem salat punya iman? Senajan pinggir masjid yen ora duwe iman ora bakal sembahyang. Kenapa seorang wanita mau puasa? Karena punya iman. Angger ora duwe iman alasan. Kenapa wong wadon kok taat karo wong lanang? Punya iman. Kenapa wong wadon bisa menjaga kehormatan? Karena punya iman. Alangkah bahagianya kalau punya istri yang beriman. Maka seorang istri yang pertama I harus iman. Siji. Nomor lorone S, setia. Anda sebagai istri Mas Saudi harus setia, suka dan duka, kaya miskin, riang sakit, tetap kudu setia mendampingi seorang suami. Bab saiki akeh wong sing ora setia, digoncang ekonomi ben dadak rusak. Akeh hari wong kota pada modele mangan apa anggur merah, silanang anggur sumatur marah. Kuwi nang kota apa lurah, tapi nang desa beli kadang-kadang bubur lawu urap, silanang anggur sumatur ning arep. Ana. Setia wadon nggih, wadon soliha, wadon sejati sing sregep salat lan sregep ngaji, maring wong lanang kudu ngabekti, sing lanang priyang gelem. Nah, temenan. Mula menceritanya kursak atau kena receh mas ya. Ya Rasulullah sa. Adfata ya jiratan ana ya uhailal jutiwal. Ya sing aran wadon salihah setia kepada suami tetep ya aja, hanya ada uang abang disayang-sayang, enggak ada uang abang ditendang aja. Si nomor telune hurufe T, taat. Mbak Lastri walaupun jenengan ibarat pendidikan luwih dhuwur, kerjane luwih pinter, wong tuane luwih sugi, dunyane luwih akeh, tetep setelah jadi istri seorang harus bakti taat karo suami. Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lelaki adalah pemimpin penguasa di atas seorang wanita. Bab zaman saiki akeh bunga-bunga duwe wong wadon bisa nyambut gawe, jare wong wadone jadi pegawe, bayarane ya gedhe, jebule wong lanang lakar regane. Esuk sore mung plang-plinge pipi karo lambe, bocah ngising sing nyewoki bapane. Akeh wong lanang kok gedhe blak kowe. Hah? Mulane wong wadon kudu taat. Suatu saat wong lanang butuh hajat, Mbak Lastri tidak boleh menolak sama sekali. Kata baginda Rasul, walau kanat ala dohri kotat, sekalipun lagi nang dhuwur onta, wong lanang hajat kudu siap. Indonesia tidak ada onta, walau kanat ala Toyota, sekalipun lagi numpak Toyota, wong lanang hajat siap. Tidak boleh menolak, dosa. Ora kena, karena biasanya rengginang detek remuk, kari wong lanang hajat ora dingain. Harus taat. Taat mari wong lanang, suwargane wong wadon ning wong lanang.
Angger wong wadon niku mati sing lanang ridho, wah wis swarga lawang wolu kare milih. Allahumma amin. Dia wong wadon ya, ya Allah. Tapi wong wadon kene tenyo ngandelong blewah. Di wong wadone pinter-pinter ya Pak Lurah ya. Pinter wong domong sing lanang ben jawab. Taat. Yang keempat R hurufnya ramah. Wong wadon ladeni wong lanang kudu sing ramah. Panganan ge sing enak dudu panganan etok tapi sing ladeni. Bisa nene warung pinggir sawah reot pan rubuh pe sing tuku motoran gembretek jebule apa sing dodol ayu wonge sumeh. Murah senyum monggo Mas Pinara unjukane napa Mas? Kopi susu ya siap, es teh siap. Sing ramah. Dadi wong-wong pada betah. Lah wong lanang bali kerja kesel sing wadon ulung ladeni ngambuk. Japrut bela kok ngomongi lah ka pasrah ya sungkan Mas. Wong nyajeni setan bena pasrah e. Ladeni ulana ku meneng tok gobro kaya ula kaya kobra ngono-ngono kok. Gendus gendus gendus. Wong lanang sungkan akhirnya wong lanang lunga kipas-kipas angin-angin satu lepas sari yang si ramah tapi karun wong wadun sih kita ramah-ramah jagong dia akan becekakakan kok iya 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 aku dewekan gue ya mbak ya si ramah ya aja merengut bae pun tiga wek gemuyu begurung tentu ayu apa maning breng coba ngeri warung suwong ayun monggo Mas unjukane nopo langsung es teh coba sulastri maring Mas Syahudi ya Mas unjukane nopo orang jaluk es teh ditawani unjukane nopo orang satu unjukna kena ya ku pasti herama yang kelima I ikhlas wong lanang wong wadon kuwi ngladeni lanang kudu sing ikhlas ngombahi pakaiane sing ikhlas masakna sing lanang ikhlas ibibar ngombahi pakaiane sing lanang ikhlas mboten ya kadang-kadang ya anggere sajene lagi ora pepek ya tangane ngocek sampe rumet wong wadon ora kana ora ora gemenyen ora ora sing tua ora sing wis ikhlas iman setia taat ramah ikhlas istri Mas Sahudinya suami suami juga hurufnya 5 S U A M I yang pertama Mas Sahudi S sabar dan setia wong lanang kudu sabar ngadepi sing kae wong wadon karena apa wong wadon ku khuliqat min tilin gawene aku ing gawengkas sedangkan balunge igan iku bengkok kadang dicorna tetep bengkok dilempengaken semplek wong wadon iku kadang dicoraken sakarepe dhewek delingaken yang ngejak tukaran iki wong lanang kudu sabar bukan sampean kok bojone rumil bukan sing aran wong rumil kuwi dudu wong blewah tok asli sing pabrike wong wadon memang kaya kuwe maaf sejen karo wong lanang kan sebangsa Nabi Adam wong wadon kan ibu Hawa coba sampean muni Adam cangkeme mangap apa mingkem Adam mingkem barang muni Hawa ya mangap mulane wong lanang papat macul sampai saprapat pragat lah kesuarane cangkem kur pacul tok gacor gacor barang kari tandure wong wadon telu berame nemen jo ya sakotakan ngrasani sing lanang ganti kotakan gresula mantu nganggur rong wulan kan balik sing ngrasani majikan wong wadon kaya kulo ngomong sing lanang kaya dilar-lar nemen jarene wong tandur bareng sing siji ngomong nah nak kon kakak yang repot-repot temen melu tanduran apa panas pan kayak gitu pokoknya orang dua wong lanang kon karinya kena lanang pengen cukup ya yuk sing orang ngerti tak kayak kue nyok lanang nyok kayak coba sabulan bekur dolanan darat nyok tak kayak ngenek yuk nyok kayak paribasan kayak dua kinang lah kak gambire dua wong lanang tapi lah kak pikire si Randa jawab mending kon nanti bang nyong sih kotak lah kak gambire turun letak lah kak lanang ya nyok kotak lah kak kinang sangkem dijaga ya bu bu jadi wong Islam kudu sing kalem dijak maksiat ya aja omongane kudu jaga cang
yen ora penting ya suka sholatullah salam ala Toha Rasulina sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah sholallah Muhammad Allahumma sholli alaihi sabar setia es suami Mas Sahudi. Apa arti kesetiaan Mbak Lastri tanpa diimbang kesetiaan suami? Jadi wong wadon setia, wong lanang kudu setia. Jadi barang setia, wong wadon setia selalu menunggu suami siang dan malam, tapi suaminya serong, suaminya itu juga dekorasi dombanya ayam darah niku kun kal dara wala takun kal ayyama kun dadi kaya dara aja kaya ayam. Jadi wong lanang kun kaya dara, daraku setia tidak pernah ingkar janji. Angger lagi klepek karo bojone, senajan bojone dak ireng diklepeki putih megan gambir ya ora gelem. Soale dudu bojone. Kuwi dara. Tole angger bojone pan ngendok ya ngunjal sesuai bareng ana ta omah. Ngoteng doke lorok angkreme gentenan, jadi sing wadon ana kesempatan loro pangan. Engko teng angkreme mecah dadi piye? Kuwi nglolo bareng lanange ya makani anak wadone ya. Makani arane tanggung jawab karo keluarga, Mas. Aja kaya ayam. Seneng ngoyok-ngoyok babon arep babone angker mesti tinggal meret luru babon mani. Paham beli maksud ya? Ya soleh kecak cilik. Ngoyok-ngoyok babon babone angker tinggal meret luru babon mani. Alasane godane jabang bayi. Lho kan lahir be durung goda. Bayi kan kok keblokan terus. Sing wadon lagi angkat-angkat meteng jaluke macem-macem ya menina ora kelakon bukan bayine. Sing aran bayi ngiler kuwi dudu pengen rujak. Bisane bayi ngiler kuwi ora bisa idu, ngerti? Ngerti? Lah nyatane barang rikat tua bisa idu ya orang ngiler. Ora bodo barang turu ora idu ya akhire. Kacang. Dadi setia aja kaya ayam ya. Mulane ayam akhirnya melasi sih dadi randa anake gemriyek luru pangan dhewek lanang ora ngrewangi sih lanange butuh engko teng anake wis gede-gede tan marani maning lakuane ayam kaya kowe-kowe kita kan paham beli rika biasa sabar setia jadi lanange setia wadone setia nikmat. Mulane anger penganten kowe lagi jagong bareng, mangan bareng cara wong Tegal ana adep-adep. Tem mriki napa? Adep-adep sami nggih. Adep-adep niki kan lawe cacar uca Mas, sing asin ana gesek, nggih, sing pedes ana lombok, sing aur ya ana terong mentah, sing pahit ya ana godhong pacé, sing kelalaran ya ana kangkung. Lha kowe sing pan diadep wong loro kaya kowe, Mbak. Ya asin, ya pedes, ya pahit, ya aur. Jadi wong uripe ya ana seneng, ana susah, ana mriyang, ana waras, ana sugih, ana mlarat, ana bunga, ana suker. Lha kuwi sing dikarepaken, mbu sugih, mbu mlarat, mbu waras, mbu mriyang, sing lanang ya madhep, sing wadon ya madhep, mulane darane adep. Ki dukune be mbu paham apa ora kowe? Iya, cocok, Pak. Ya, sabar. Setia ini suami, istri setia, suami setia. Yang kedua adalah U. Suami itu hurufnya U, usaha. Perkara Mas Sahudi lagi bujang pengangguran, no problem. Soal lagi dewekan orang gelem kerja, apa karep. Tapi sekarang udah punya istri, mau tidak mau harus usaha karena wajib memberikan nafkah. Betul? Betul. Usaha, golek rezeki. Nyambut gawe apa nih Jakarta, apa nih rumah terserah. Ya sing penting usaha aja nganggur baik akhirnya wong wadon kadang ora bong-bong Mas Mas Rika bonggol tak beres tapi bonggol endi nah iki kula panjenengan seorang suami wajib usaha mencari nafkah wis sing penting loro Mas lagi enda loro yang hati-hati enda halal sing wadon kudu nrima akeh wong lanang niku loro yang wal-wal kedual karena wong wadone ora nrimakan kenyataan irinan tangga tuku TV mriyang mriyang durung waras tangga tuku parabola tukune paramet
Jamiahan ngiringane nganggo gelang, si lanang dicake tungetungan. Mas jamiah nyong seket, wong seket, sing tangane kosong kur nyong tok mas. Jeru sapa? Iya, mulai nyong temanji tung buri isin. Ben nyong ora salaman mubeng kaya katon. Wis ndadekna wong lanang mumet kan kaya ku. Kudu nyongoni gelang atau ndocok action ora nganggo gelang ndotok wong ngoleti sandal sandal nyong. Wah lagu ini semua ngwali-ali ya kayak gue ngomongin dah karo kukur-kukur ngomongin dah katon gue ngwadun mas orang tegal orang dipada apa mending nganggo kalung ya Allah bandul cilik mas beti pamer-pamer udah kayak ente bandul gede beti umpet enggak ya usaha ya tuh rezeki. Nomor telunya A, amanat dapat dipercaya. Seorang pemimpin itu harus amanat. Loro wong pinter pirang-pirang, tapi loro wong amanah niku arang-arang mas. Kebanyakan kalau sudah dipercaya dikasih amanat niku khianat. Akhirlah pemimpin-pemimpin kita waktu pun pada nyalon, pada promosi, adu argumentasi, pada publikasi. Nyatanya bareng jagoan kursi nganggo dasi mobil mercy, terima kwitansi rakyat ora durusi. Betul? Mulane sejen kalau pilihan lurah nyanding gal dina kaya iki hajatan dudang udan-udana ya teka cerita pembangunan panti aspal muga-muga bener Allahumma amin niku Pak wong saiki ya kaya kemiki ya wong loro rezekine dan karena bojone jaluke pirang-pirang kadang-kadang khianat Bu kon bangun ya nyatane ya kaya lurah kur kala keder tok ndase ngelulak asing marah pan ora diterima ora oleh diterima kaya ora pantes ya Pak lurah ya. Iya mas, yang primen ya kon bangun, singgon tuku watu ya dingang kon tuku sepatu singgon tuku semen, saparong go glosmen singgon tuku pasir, saparong go plesir singgon tuku kayu, saparong gawe melayu singgon tuku aspal, saparong duntal singgon tuku besi, saparong dikorupsi singgon tuku bubuk saparong go tuku sabuk. Ngarepe cacili ngerti ora jawar-awar sing gedhe tong wis paham ya balik mana dik balik cilik amanah dapat dipercaya. Yang keempat M mulang. Wong lanang wajib mulang, ilmu yang dibutuhkan, masalah sesuci, masalah sholat. Karena sing lanang nyambut gawe ora mungkin sempat mulang, titip pasrah karo ustadz, titip karo kiaine. Kok kon melu pengajian, kok kon melu jamiahan, endang ngerti agama. Mulang. Yang kelima, I iman. Sing lanang duwe iman, sing wadon duwe iman, yakin rumah tanggane bahagia Allahumma. Jadi modal pertama adalah wanita yang solehah, suami yang soleh Allahumma. Kita nggak kena siji nomor loro ini terus nopo sampun otak takon karo balastri nih mbak sampun nopo terus ya ini nengisor aja lagi terus iya lastri nengisor ya tinggal lo kelanya sih nendungu kan deh bukan ganggu soalnya nyong khawatir orang ya orang ganggu ya. Yang kedua rumah tangga orang hidup di dunia bahagia wa antakuna auladu abroron. Kalau kita hidup ini dikaruniai anak-anak ingkang sae. Yakin Pak Bu. Wong rumah tangga senajan ekonomi ini pas-pasan anggar derengna anaknya nurut-nurut seneng mboten? Seneng mboten? Saiki wong sugi serba ada. Rumah tingkat, mobil mengkilat, uang berlipat, naik pangkat, tapi istrinya bejat, tapi anaknya khianat. Seneng mboten? Bu. Wong dicoba pangan kaling-kalingan tembok. Asal orang cerita tangga orang bakal ngerti nyong mangan labu uyah karena orang duit ngutuk labu angger nyong orang cerita tangga orang bakal ngerti bisa ngerti karena nyong cerita betul? Betul. Tapi dicoba anak sing orang ngerti siapa wong ditangkep polisi di mlebuni televisi mlebuni koran wong lanangnya isin wirang wong tuane karena anaknya beladang kayak gue mulanya nikmatnya wong urip niku rumah tangga yang kan diharapkan anak dongakna wis agak punya anak dan anak itu menjadi anak yang soleh. Niki sebab apa
bahwa pernikahan ini kata Imam Ghazali faedahnya adalah litabaruk bidu'ai walati soleh, untuk mencari keberkahan doanya anak-anak soleh. Jadi kaya Mas Sahudi karo Mbak Lastri nikah, muga-muga punya anak, anak itu soleh, wong tuane mati, anaknya ndongaaken Allahumma. Ini yang kita harapkan. Mulane syukur bocah-bocah sampean engko dipondhokaken. Ha jadi pentingan dunya terus, duit terus. Wong awit lahir benen tanpa stokane beras karo duit. Jare ndak besuk lurane gampang, ta maune suka darane raswit, gatine sugi beras sugi duit. Temenan duit terus, jarang yang mendik salat. Barang diman mbah ibe ngonong. Kadang duit tak pun ni putune mbak yelah ganing orang kaya wong tua ne batu kecunong kaya kue ireng tirune siapa mbak jawab lah ireng bapak kaya neng lanang besok bisa luruh duit ya duit duit terus lumuni kaya neng lanang besok dongak na wong tua besok mari kuburan orang besok bisa luruh duit duit aku lagi butuh duit. Ya anak soleh ndak ngerti agama ndongakaken ki bocah sampeyan men kon pada sekolah TPQ kon pada sekolah madrasah ya Allah Bu ndelengaken bocah-bocah saiki Masya Allah. Apa manis yang ada Jakarta itu ibu kota Mas, ibu tiri memang kejam tapi tak sekejam ibu kota. Kadang-kadang mari Jakarta rong wulan berobae akeh nemen wong bocah desa ngunjungi pengajian be kudunge rapet kenal Jakarta rong wulan balik katoke ngrapet. Ano ya Mas. Dan iki mulane ayo didik esuk SD sore madrasah nyambut gawe niat ibadah ibadah sing istiqomah benjang pejah husnul khotimah hasbunallah wa ni'mal ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Dadi wong tua kudu sing teliti anake lunga kudu digoleti lungane ngaji apa nonton langgare sepi nongkrong nang ya Allah aja sampai mulai bocah-bocah dikenalkan agama endah bisa ngaji Quran gon pada sekolah nang TPQ gon sekolah madrasah ya Allah dipondhokaken pe titip pasrah karo kiyaine karo wis lah nyong sing penting nyambut gawe rezeki ngirimi bae weneng oman didike sing paling berat Pak. Saiki wong tua ya Allah nyo sing melas bocah desa njaluk kuliah wong tua ngongkosi sampai susah kurangan duit sampai adol sawah enteng jutaan ora dijumlah sing penting anaknya bisa kuliah katone gagah balik gawa ijazah jebule akidah roba kongkon tahlil bantah kongkon ziarah bid'ah siapa ora gawe susah kaya wong blewa kondongakna untuk kangelan maca Quran jagotora si pribit pandongakna wong tuane kepriman. Monggo dipondhokaken mondhok karo sekolah saged karo kuliah ya saged mbok besok jadi apa pejabat pejabat sing salat aja bunga-bunga anake jadi pejabat omahe tingkat mobil mengkilat ora salat ora zakat mari wong tua pada khianat anger sing undang camat kon rapat udan be mangkat wong tua mriyang dundang ora sempat ora badhe wong tua mati diundang kon ngetung warisan dundang minggu tekane Jumat ya nyong di anak karo parepe apa sih donga donga ya Bu penara parep dunya adu baja Mas meski bocah sekolah biayanya larang-larang ijazah putus di jalan kuliah guru praket penjeluk kawinan ngawit SMP pada pacaran belajar kerja bojo nampani bayaran wong tua sing koprot malah kapiran dengar wong tuane kaya raya anak-anaknya kaya raja tapi anaknya kaya raya wong tuane kaya piala saulan melu mana rulan pindah mana asli Mas penarep-arep apa yang orang-arep-arep dong asing anak dunia ya Allah dunianya wong tua mesti neka anak kurung tentu neka wong tua dengar wong tuane mampu nun sewo Bu
paribasane kan wong tua ngopen ya anger wong tuane mampu kan anaknya kaya ratu. Jaluk motor larangnya ya dituku, lunga ya gagang ngangune sepatu, kenal rokok sing larang jaluke Samsu, medange simbuket jaluke gula batu. Tapi anaknya mampu wong tua melu nggo pembantu, melu anak go tukang nyapu, anaknya Jakarta nggo nyewoki putu. Nggak tahu ya. Lah iya wong tua kan ngopeni anak ora etungan. Bocah meriang pe nggo periksa dol gelang. Gawa rumah sakit sampai kalungnya hilang, gawang Semarang sampai tanah dilelang, sing penting anak aja meriang. Tapi anak duit pirang-pirang kok tua meriang letak ranjang ngaplang-ngaplang kon ngopeni ngetung-ngetungan. Ya, wong tua mati pada tangisan besi layat bubar ngetung warisan. Wis ngok rasa karo mori ditanyong kok diatungan tak kena. Hadirin jawab catet bae Kang Nyong berarti nebus sobat pindo sipri. Ben kaya mulanya wong nikah itu yang diharapkan anak ya mbak ya, nuwun sewu jare Kanjeng Nabi tanah kahu tanah salu, nikahlah anda agar punya keturunan. Cara bocah santri ada dua bentuk kalimat perintah yang tidak terhalang oleh huruf atof, berarti yang kedua merupakan badal yang pertama, artinya mutlak tujuan wong kawin dua anak. Berarti yang harus kawin kok bedin dua anak gagal dari tujuan nikah. Misalnya lucu, rada perawan wani meteng kau sing dibujo pada peti meteng ana suntik ana sumpel coba. Dia apa sih tangan? Nah, urusannya Gusti Allah. Anak tambah rezeki, mbakai catat turun metuntun apa sing tilik gawar empayak. Gawat jeruk, gawat salak, mana pantilik bayi sing mangan siapa? Maaf aja dianggap joroknya pelajaran. Kenapa? Seorang wanita yang sedang mengandung, hamil, pasti payudaranya semakin besar. Kok ini susunya tambah gede? Kinjirone apa? Banyu susu, gua apa? Gua jabang bayi bukan esok lawan sore metu. Sing durung lahir beres sekene wis disiapaken. Kok sini jawaban kapiran. Bergelem oyek nang ya. Jangan takut. Lho kok miki wong ayam ya modal jentik 8 banak karo 12 mangan kabeh. Turanda pisan. Ayam kan rezekine paling gampang. Rahasiane apa sih? Tangi ini ora tau kawanan. Tengah papat gue kewong blewa pak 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 udzukurullah. Kepat zikir maring Gusti. Coba ngerge Mas Sahuti melu-melu jam 4 maring masjid. Sholatu wassalamu alaik ya Rasulullah. Sampai rampung. Sallallahu alaik wa ala ali washabika ajma'in. Allahu akbar, Allahu akbar. Tangi maring masjid tuli, insyaallah rezekine gampang. Mesti arep belum tiba. Sini kue mas lah sini tanyawannya orang pelok-pelok kaca no boro-boro pelem ini anak gak rezeki tapi nyatanya desa dulur sugi dolan orang gak bawa anak lah kasih mecingi pak kapar telu gak bawa kape sapule unan pira dolan gak bawa gulatnya balik oleh telung pule kan kayak uang cacing oleh lele. Mulanya anak dididik ya, jadi anak soleh. Nanti kamu akan lebih bahagia kalau sudah punya anak, mas. Seakan-akan lengkaplah hidup kita. Bab anak itu perhias dunia. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin ila akhiril ayah. Dadi wong sugi kaya apa? Anak kaya omah gedhe lak kaprabtane. Ruang seruwung. Mulane anak. Sejen kok, mas. Saudi beda nanti setrumnya. Bab yang namanya cinta istri dengan anak beda sekali. Kalau cinta istri kan hubul syahwat, kalau cinta anak hubul musyafaqah. Syahwat itu nafsu, berarti tempelan tok. Suatu saat ucul, wong dilimpe ucul apa mana mau nempel. Tapi anger anak darah daging, darah karo daging ora bisa pisah. Mulane karo bojo yang pisah karo anak ora bisa pisah. Bukti nang blewa akeh bekas bojo tapi lak bekas anak. Bekas bojo wonten? Berarti bisa ucul kan? Bekas anak.
Mboten wonten Mas Saudi. Jadi sayang anak karo sayang bojo kuwi sejen. Are sayang anak kuwi ngoten ngawungi si melek disik-sik ndak turu, sayang bojo ta lagi turu disik-sik ndak melek. Aduh tak ora ya. Godelak maning, godelak maning. Kalem ora apa. Nyung yang ngerti. Godelak maning. Ih dongakne ndak anak-anaknya dadi bocah sing saleh ya, Bu. Anak api-api karo wong tua nurut, manut ya Allah. Anger wong tua telu duwe anak domongi bener sing laran nemen ya, Bu ya. Nyambut gawe jungkir walik ndas golas sikil go sikil sing dipakani sing dopeni jebule pada wani karo wong tua jengkel mboten? Nggih. Nggih, mulane ayo anak-anak dikenalkan agama ya, Dik ya. Aja kerja tulis cilik kok kon kok juga tua kok bae. Sekolah sing dhuwur untuk diangkat derajate. Sapane anak kamu akan mengganti SBY. Amin. Amin. Mengganti bupati, membantu gubernur nggih. Tapi kan salat, baca Quran, senajan anake dadi pejabat maca Quran, wong tua mati kaya ngiliran. Alhamdulillah. Seneng mboten? Rumah tangga akan bahagia kalau punya anak-anak yang soleh. Yang ketiga, wa ayyakuna subatuhuma as-solihin. Orang hidup di dunia merasa ayem, tentrem, angger kumpulnya karo ulama, kumpulnya karo wong soleh. Mas Sahudi wong Tegalaga wis dadi wong blewah. Jamaah maghrib nang masjid. Islah bar salat. Lah balik ae yang kobe tanggung is anak cah ini jagong silaturahmi. Kon anu berarti mantune dasmat nggih yai. Anu berarti bapaknya kon rohim nggih ya ya nggih. Pripun alhamdulillah anu ya kula nang keluarga wonten masalah ngeten-ngeten. Ya wis sing sabar ya. Wong pandangkat derajat kowe kudu kangelan ya. Jadi kon sabar sing penting kon bar maghrib kon maca ayat kiye ya. Karo ndongae ndakon keluargane barokah anak-anake pada barokah bojone ya nurut. Ki diwaca karena kumpul karo wong saleh. Lah wong lagi akeh masalah kumpul karo wong salah. Tambah babrah. Tujuane muni pan curhat-curhat akhirnya mancur-mancur ora saya. Bul ya arkan jamelu jamiahan kene jamiahane apa ustadi apa ngaji yo bareng-bareng ustadi masyarakat kene ustadi menyatu karti keluarga kene nikmat wong dolan sing hati-hati mas ake wong anake wong apik ibadah kenteng rezekine halal pendidikan apik jebule dolane karo bocah sing rusak dolane karo bocah sing nakal akhirnya melu nakal ya ake sih bu paribasane. Mulane aja kami ndelen ya lah wong anaknya wong anake wong turunane wong apik nang apik lho kok ora ado sing wite ya lamun ora kesampar misalnya akeh bluluk-bluluk pada kesampar bapak ibune sibuk nilanggar anak putune gawa gitar ya bapakne lha den gelek-gelek karena kan perapatan kaya Katolik buka botol matane mendel dan kumpulannya sing apik-apik. Si nomor papate wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Rumah tangga paling nikmat maning luruh rezeki daerah dhewek. Wis adoh Jakarta wis. Sing bisa ya nang lingkungan dhek esuk mangkat sore balik. Saiki mari luar negeri sing wadon nang Arab Saudi, sing lanang nang Singapura. Ya manten anyar pisahan tahan mana. Wong urip butuhane ora kur sandang pangan tok ya sandang ya sanding ya sandung. Ake bu, wong wadon dilawani jukir wali kepengin ngerubah keadaan keluarga sampai rela meninggalkan keluarga ke Arab Saudi jebule duit dikirim makan ngumah sing lanang ora kena dipercaya malah go demenan nang ngumah malah kadang-kadang go pacaran apa ora kelara-lara sing dadi wong wadon juga kadang-kadang kaya ke wong lanang nyambut gawe dilawani dadi pelayaran jebule duit sing dikirim go pacaran tidak akan menemukan kebahagiaan rumah tangga yang demikian. Wis esuk mangkat sore balik sing penting barokah. Allahumma. Amin. Wah ya, rumah tanggane ngoten ya Mas ya. Jadi yang penting Anda jadilah wanita yang salihah, suaminya saleh, anak-anaknya didik endah Anda di bocah saleh, kumpule karo kanca sing apik-apik, lurus rezeki lingkungannya dewek. Maka itulah terwujudnya rumah tangga yang bahagia. Modalnya niku papat, nggih, bojo sing salihah, anak yang baik, teman pergaulan yang saleh. Yang keempat rezeki didapatkan di daerahnya sendiri. Nikulah resep kanggo membina rumah tangga. Lah kula jamane mondok kiai tahu ngomong ngono ari santri. Santri, kon bukan balik sing pondok dadi kiai, angger diundang pengajian penganten balik aja bengi-bengi, berarti kon ora melas karo pengantene. Wong penganten kuwi bengi penggaweane tumpukan. Tumpukan apa tumpuk-tumpuk?
Ya, jadi ndak ajaran iki pragat sing akeh pangapurane mawon, sing penting siji sakseni wis halal, lorone ditongakna endah rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ini waktu sudah cukup karena mungkin permainan dan pertandingan akan segera dimulai, pertandingan tanpa wasit. Gol 0-1 untuk Sulastri. Nggih, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina ulana Muhammad wa sallam sahabat Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan aimin. Hamdan dzakir, hamdan mustafirin. Hamdan yafika fi mazid ya rabbana. Alhamdulillah bi jambak li jirati min sultanik. Allahumma aliban al arsan kama alafta baina adam wa hawa wa aliban huma kama alafta baina sadr khatijatul kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ajrul muttaqina imama. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa la tadruhum wa fik bi ta'atika warzuq nabi rahum. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana firli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.